Ini yo ijane wong sing iri. Oh alah ya Allah. Oke. Terus-terusno. Iri kita sumbering dosa, to sumbering penyakit lho. Ternyata penyakit itu bukan hanya disebabkan karena makanan, minuman ning sing luwih bahaya mergo saka iri. Tanggane tuku sepeda motor, kowe yo motor. Tanggamu tuku lemari es, kowe yo ngeces. Tanggane tuku kalung, kowe yo melung. Tanggane tuku ceret wae kowe iki mencret. Wis nyurak baner dhewe ketara nak pas lakoni. Titiknya rumah sakit. Diili karo tanggamu karo jamaahmu. Yo ora mari. Dokter iki ra iso goleki penyakitmu. Wong sing nambani penyakitmu yo awakmu dhewe. Pripun dokter iki? Kula niku jane iki lara napa? Oh, wonten dhewe jenengan. Niku wis sehat kabeh. Lah sing mbok raoske napa to, Bu? Ah, kirangan iki kemramias kabeh. Lan lalai jamaah. Gua leloki. Besok mangkat. Ya teko rumah sakit dodok-dodok. Assalamualaikum jengatno. Waalaikumsalam. Pripun kabare? Kok gerai jenengan rada sawet kawis? Ngendikane dokter pripun? Kirangan iki. Ya sihat mboten napa-napa janipun ditandha. Napa-napa iki urgen kula niku nggih sihat sedaya. Ya raoske kula mboten sagolek mobil rentalan niku cukup anjengane kok nawake kumengke leteng griya sakit mboten sah pados mobil mawon mobil kula mawon wis bensine kula ning kupi. Dan sing jenengan ngomong Bu dadi ngajenge jenengan niku ki tumbas mobil nggih ya sanalika modal. Bahayane iki menurut saya nak stresmu kuwi gara-gara iri kula katene mung bani stroke kowe. Nek stroke kuwi terus kene hukuman ning masjid. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sampun dibaran marak sowan almarhum fulan kanthi kahanan kroncal-kroncal. Ya Allah. Halo. Iri dengine dilangi nggih. Takabure dilangi nggih. Ujube dilangi nggih. Riyake dilangi nggih. Apa gunane jenengan sombong ning alam donya? Yen to awake dhewe urip dalam donya niku mung sakembareng kandhek, mung mampir ngombe. Sedina ning akhirat 1000 taun ning donya iki. Aja main-main. Kandhani yo. Iki aja jeneng kanca dhewe tak kandhani. Bu, sedina ning akhirat besok 1000 taun ning donya iki. Eling sing menungso urip 1000 taun. Ora ening. Nek dikerto aji cara agama urip ning alam donya kuwi. Nak umpamane 70 taun 70 taun padha mung karo tengah jam. Ngono kok leleng. Ngono ya mangkat. Kudungan pakubluan. Pakubluan genten. Bu, peh mobil anyar ngono wae. Padahal ya arep mangkat ngaji jamaah iki ya. Napa niku arep mangkat ngaji ngono. Mung cukup sing di mobil anyar kuwi. Din. Ngono ki. Ngapunten ki Bu, kula tak riyen iki mobil pribadi. Oh, nak dadi awak kepang. Ya Allah Gusti. Halo. Mulane kowe iki aja dume. Urip dalam donya iki kok kowe kok kandhani nyengkel. Ngono kok ya kudungan.
tau ngundang. Pengen ngundang pisane keplok-keplok. Bu, ngapunten nggih nggih. Sik.